Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ad alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi fa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Kita terjemah halaman 928. Hikmah yang ke-264. Bismillahirrahmanirrahim. Wujudanu samarati ta'ati utawi nemu piro-piro buai piro-piro amal taat waya utawi samarat iku al-anwaru piro-piro nur alatikang tahsulukang hasil opolati pikulubihim ing dalem atine amilin atine muti'in batas rukunan mencorong opo anwar ala dohirihim ing atasi piro-piro dohiri amilin watalandudu waharokate talandudi watalandudu lan rasa lambat biakawan tohat tohat nikulah rujuhi anwar ikuti ganti pihali filiha ing dalam tingkah ngelakoni to'at asilan ing dalam dunya aifid dunya iku basyairu piro-piro basyairu amilin piro-piro pebungai
biro-biro wong kang padha amal. Mebunah diwujudil jasa sebab wujudi pembalasan alaiha ingatasi to'at ajilan ing dalam akhirat. Ayat basyairu tegese piro-piro bebunga kabar gembira minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala ajilan ing dalam dunyo diwujudil jazai sebab wujudi pembalasan alaiha ingatasi to'at fidaril akhirati wa aina halan tubungah setuhune to'at iku makbulatun diterima indallah. Bakot takot damalan teman-teman wis dingin wis disik apa hadal makna iki arti indah kolihi indalem sandinge dawi musonef man wajada samrata amalihi ajilan bahwa dalilun ala wujudil kabul man utawi sapa wong iku wajada nemu sapa man ngerasakno samrata amalihi ing buai amaliman ajilan ing dalem dunya bahwa mongko utawi wujudan bahwa mongko utawi wujudan wujudanu samarah iku dalilun nuduhaken ala wujudil kobuli ingatasi wujudi katrimo katrimo katrimane amal wujudanu tamaroti ta'at ajilan tasyairul amilin biwujudil jazai alaiha ajilan. Terasanya kelazatan buah taat ketika hidup di dunia sebagai bukti atau berita gembira bagi orang-orang yang beramal atas adanya pahala di akhirat kelak. Merasa enake buai taat nalikane urip ning dunya. Iku merupakan bukti, merupakan berita gembira tanggine tiang-tiang sing beramal. Berita gembira bahwa amal itu akan diterima, ada pahalanya besok di akhirat. Lalu Bapak, ini hikmai ringkes, hikmai singkat. Moga dirasakno. Tidak namung dirungokno tok tanpa dirasakno, ora bakal ngerti. Pengajiane niki mun teko rasa. Dirungokno tok tanpa dirasakno ora bakal ngerti. Apa maneh nek gak ngrungokno ngomong dhewe tok tambah nemen.
iki persoalane mung dumugi rasa. Rasane amal selama niki dereng patek kita perhatosaken. Nggih, amal taat sing diwajibake Gusti Allah, sing diperintahke Allah. Niku ning donya wis ana buahe. Buahe secara singkat buahe niku ndadekno ati nomor siji padhang. Nomor loro padhange ati banyu ngembret ning lahir. Lahire terus pundi tindakane, tingkah lakune dadi apik. Nomor telu nalikane ngelakoni amal ngeroso enak, ngeroso nikmat. Iki monggo dirasakno. Kira-kira panjenengan nek salat wis ngeroso nikmat apa dereng? Nalikane sadkuru mongso kepeksa apa rumangsa hanya rutinitas, apa panjen nek sembahyang niku panjen wis ngrasakno nikmat. Dadi kapan ning donya kok wis ngrasakno siji atine dadi padhang. Nomor loro tingkah lakune tambah bagus. Nomor telu nalikane nglakoni amal niku ngrasa nikmat. Ini satu pertanda bahwa amal niku diterima. Bahwa amal niku besok enten pembalasane teng akhirat. Nek diwalik ya napa? Nek diwalik piye? Nek lakone taat atine ora tambah padhang, tingkah lakune ora tambah bagus. Nalika nglakone gak krasa nikmat, ini satu petunjuk amal itu gak diterima. Para bapak, niki nek mboten dirasakno, mboten paham. Dan niki dirasakno, diterapno ning atine dhewe-dhewe nalika nglakoni ibadah. Wis krasa nikmat napa dereng? Ben saniki kula rinci. Sedoyo taat, sedoyo ibadah sing diwajibaken Gusti Allah atas hambanya niki sedoyo pasti enten buahe. Enten buahe. Lah buah-buahe amal itu adalah kembali kepada pribadi di orang yang beramal itu dan kembali kepada masyarakatnya. Umpamane konjengan nglakoni poso, umpamane konjengan nglakoni salat, umpamane konjengan nglakoni maca Quran, umpamane nglakoni napa gule ilmu. Iki buah-buahe sing kula sebut niku wau, poso, sembahyang, maca Quran, golek ilmu, niku buahe kembali kepada yang beramal, juga kembali kepada masyarakat. Niku buahe. Pasti. Dan utamane kok mboten enten buahe, maka berarti amal niku dereng saged diterima kalih Gusti Allah. Amal niku dereng metu hasil. Pak niki kula rinci. Ibadah sholat niki buahe paling ndak niku enten sekawan. Ibadah sholat nomor siji buah ini ku tanha
anil fasya wal mungkar. Buah sing dirasakno pribadi yang sholat niku tanha anil fasya wal mungkar. Jika pane kula jenengan sedaya lakoni salat, lakoni salat sing salate niku diterima kali Gusti Allah. Sing salate niku besok enten imbalane. Upo penyengan sing lakoni salat niku mareni penggawe mungkar. Upamane dengku wis biasa nglakoni barang mungkarot. Kulino judi, kulino ngombiara, kulino nonton barang-barang sing haram. Pak kulinane kaya ngoten, nek wis nglakoni salat kok niku leren. Niku leren, niku tandane salate enten buai. Tapi kapane semalas sembahyang nonton barang sing haram isih terus ngombe esuk terus ngerugekno wong liya yo sik terus nglakoni barang haram terus iku buktine salatnya tidak berbuah. Bapak kapan wis bisa tanha anil fasa wal mungkar tonggone aman nggih. Koncone aman, itu berarti berfaedah untuk masyarakat. Biasanya nyolong, nyolongnya leren, maka berarti menguntungkan masyarakat. Biasanya lesane seneng adu domba, niku mungkarot, adu domba leren, berarti menguntungkan masyarakat. Sak terusé. Ibu ay sholat yang pertama. I tanha anil fahsya wal mungkar. Dari kaya Nabi nek sholati umumku dereng mampu mencegah dirinya dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar, ini satu bukti bahwa orang itu tambah jauh dari Allah. Nek diwaca di tengah-tengah kita wis haji bolak-balik salate ya ngono wis salat temenan tapi korupsi, tapi menerima suap dan lain-lain, ini berarti salatnya enggak berbuah. Kaya kanjeng Nabi man lam tanhahu salatuhu anil fasa' bal mungkar lam yazdad minallah ila buktan. Barang siapa yang salatnya tidak bisa mencegah dirinya dari perbuatan keji dan mungkar, maka dari Allah tambah jauh. Iji. Memeluru mendorong orang yang salat untuk meninggalkan dosa. Di uangku kapane sembahyang, nggih. Iki dosa-dosa yang dilakukan itu adalah ditinggalkan. Iki dituntun, dituntun ambek buahe salat. Disebabke salat, salate temenan, salate ada buahnya, orang itu dituntun untuk meninggalkan dosa-dosa. Ya mungkin dalam hari ini dosa macam-macam yang dilakukan mulai berkurang. Terus Bapak, seorang ahli dakwah, enten sing damel sistem. Sistemnya niku riadoh. Atau sepon riadoh suni latihan. Latihan membimbing jiwa. Pengikuti niku roto-roto anak muda. Pengikuti pengajian ini. Roto-roto anak muda, roto-roto mereka.
mereka yang senang minum, mereka yang senang judi, mereka yang senang medok. Sing melu ngaji niku rata-rata ngoten. Lah sing dai nyari ku nggih ngoten rambutik kondrong. Putih kondrong. Nek ceramah sampean nek pengen zino-zino. Nek pengen ngombe ngombe, pancen pegawene wis ngono. Pengen judi-judi yo. Tapi sholat aja ditinggal. Sholat aja ditinggal. Sholat subuh, duhur, asar, maghrib, isya aja ditinggal. Penggaweanmu sing jahat, penggaweanmu sing elek mulai disudo titik-titik. Nek ngombemu biyen sedina kuping telu sudo pisan. Ade ping pindho. Nek dhewe ku ngombemu sedina ping pindho sudo pisan, kari pisan. Nek kowe ben seminggu zina pisan, sesasi berarti ping papat, sesasi disudo pisan. Kari ping telu. Bulan depan maneh disudo tinggal dua kali. Bulan depan maneh disudo tinggal sekali. Bulan depan mana wis leren. Semenoko ngombe, semenoko judi. Wis sak karepmu lakono, tapi salate aja ditinggal. Ora Bapak, nggih. Nek panjen salate niku berbuah. Salate niku enten wae mesti berhasil. Tapi nek gak ono wae ya pancet lecet. Para Bapak, sholat. Jadi sholatnya kapannya bagus. Lah bisa ini berbuah di sholatnya nalika ngelakoni kudu ngerasa nikmat. Sholat sing rasane landhep, rasane nikmat kudu dibarengi eling Allah. Nek sholat mboten eling Allah, mboten saged mboten nikmatne. Mesti kesusu. Apa maneh wis dinteni kancane, dia nak cak ngono. Wes, kene koyo balapan semaya. Mboten saged ngrasa nikmat. Dadi ngrasa nikmat iku nek njerone ati ku eling maring Gusti Allah. Dewe Sayyid Zainuddin bin Ali Al-Makdari aja lali perkara telu. Ku dieling-eling nalikane kula sampeyan ngaji. Nalikane kau sambeng kape beramal, nalikane kau sambeng kape sembayang, ojo sampai lali perkara telu. Perkara telu itu nomor siji, Allah selalu melihat hatimu. Hatimu ku didelok Gusti Allah. Nek kita sembayang madhep kiblat ya wis, di atas sajadah ya wis. Kupuke ya putih nganggo jamen piye? Kambine ya putih, sarunge ya putih nganggo lunga wangi, tapi sembahyang atine ning pasar. Atine ning HP. Tapi sembahyang atine ora dimateni. Pas sembahyang ngene ting tung ting tung ting tung. Mboten elek HP kira yo. Kuwi Bapak. Mungkin sakit nikmat, mungkin sakit. Jadi nikmat yang lakoni sembahyangku di dalam sembahyang, hatiku kudu hadir ma'Allah. Supaya hadir, siji jangan dilupakan. Allah selalu melihat hatimu. Hatimu tansah didelok Allah. Iki mboten salah tok. Lakon-lakon yang pasar yang ngono. Nggih, sampean delok ana wong kok ngwapet pakeane. Ayo ati sampean piye yo. Ini dilihat Allah terus. Yang kedua, Allah selalu hadir di sampingmu. Allah selalu hadir pada kamu, hadir terus. Yang ketiga, Allah selalu menyaksikan kamu. Telu kudu sampai lali.
jangan dilupakan. Iku dawuh Sayyid Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari. Aja lali perkara telu. Iki Allah selalu memandang hatimu. Dua, Allah selalu hadir padamu ketika Allah selalu menyaksikan kamu. Ibu bapak, insya Allah apaliki makan injunati, insya Allah sembahyang ku rasane nikmat, ngaji niku ngerasane nge nikmat, nge jamaah tahlil rasane nge nikmat. Di nomor tiga, sembahyang niku menjadi penyebab daripada rasa takut kepada Allah. Iki buah, buahe salat sing nomor telu. Jadi amal salat niku ndadekno ati niku duwe rasa wedi marang Gusti Allah. Wedi niku wedi khosyah lho, mboten sekedar khauf. Nek khauf niku wedi betul-betul usaha, tapi ini khosyah ini kuat dimaring Allah dibarengi ambil usaha melakukan sesuatu supaya terhindar dari yang ditakuti. Ya nopo kok sampean kabeh wedi maring Allah Allah gak ketok. Dan yang wedi ning hantu pantes, hantu ning etok. Wedi ning gendruwo ya pantes, gendruwo ning etok. Nek wedi gusaku ya apa? Sing diwedeni ku siksane Allah besok. Sing diwedeni nek disatru ambek Gusti Allah. Sing diwedeni kalau jauh dari Allah, adoh ambek Gusti Allah. Ya, aran khusyaniku wedi dibarengi ambek usaha, usaha biar terhindar dari apa yang ditakuti. Iku jenenge khusya. Di sembahyangku enten durungan niku, niku buah yang ketiga. Wai sembahyang sing nomor papat niku memperkuat muraqabatillah. Memperkuat muraqabatillah, memperkuat selalu ingat Allah. Muraqabah niku ingat yang selalu. Ingat selalu marang Gusti Allah. Pun niki buahe salat. Wa qulaturaken taat-taat yang diperintahkan Allah, yang diwajibkan Allah kepada hamba, itu pasti ada buahnya. Iki buah neng dunyo lho, neng dunyo. Di kapan kita sembahyang, kok enten buah-buah sing kok sebut niku wau. Ini adalah satu kabar gembira bahwa sholat niku diterima kali Gusti Allah, besok akan diberi jaza, diberi pembalasan Allah di akhirat. Ini nomor kali ibadah poso. Ibadah poso niku minimal buahe yenten sekawan. Nomor siji wong kunek poso tundadeno atiku lemes, atiku lunak. Para bapak, ati wates, ati kaku niku nek wetenge waret. Wetenge waret nafsune kuat, lah iku atine atos. Wong bisa sumbung barengku nek wetenge waret. Nek wetenge luwe ora iso sumbung. Di nomor siji, poso niku ndadekno nggih, napa atine ku lemes, atine lunak, atine mboten kaku. Nomor kali poso niku mengingatkan kenikmatan-kenikmatan Allah.
Mergo wong poso niku paedahe kuwatah. Ku bisa ingat kenikmatan-kenikmatan Allah. Dene iku kapane seneng poso, aman delok awake tambah sehat. Mergo rata-rata penyakit niku dari makanan. Kapan mboten poso, wis petuk sembarang dimplok. Petuk bakso dimplok. Petuk es dimplok. Petuk pentol dimplok. Petuk silok dimplok. Ini petuk martabak dimplok. Petuk kacang dimplok. Wis isi asam urat. Asam urat, kolesterol. Ini mungkin juga menyerang jantung, mungkin juga jadi gagal ginjal. Mau kapane poso niku nggih? Pasti akan terjadi suatu perbuatan diet. Tapi betul usah diniati. Mau kapane poso mesti niku melakukan diet. Diet. Asale poso, asalkan poso niku dihati-hati bukone, dihati-hati sahure. Ora kok bergo poso malah mangane nggih bales dendam. Iku mboten sakit. Para ibu lan para bapak. Jadi poso niku makanku teratur. Teratur. Isuk sampai sore lagi mangan. Bernoten mboten mangan malih sampai mengke sahur. Jadi teratur. Dewetan iku mboten kalu berat nyanggo beban. Lah ya to aku lagi tas mangan sego dibleki maneh telo. Bertelo sampai dibleki maneh apel. Perwapo kongkong mangan mana sing atos-atos marning. Jadi waktu itu sambat-sambat. Tapi kapane poso mboten. Kapane poso niku memperingatkan kenikmatan Gusti Allah. Sebab aku sering poso iku otomatis melakukan diet yang tidak disengaja. Kencing manis ku waras ya. Banjur kolesterolku turun, asam uratku waras. Itu namanya satu kenikmatan-kenikmatan dari Allah. Itu namanya memperingatkan kenikmatan Allah. Nggih, mulane didhawuhno wong sing poso iku ana kebungahan loro. Bagi wong posoku mesti setiap hari oleh kebungahan loro. Kebungahan apa? Siji nalikane buka. Oh bapak, wong poso ini arti buka bunga mboten. Masya Allah, cili biyen niku nek poso ku ngelutus ning kebon. Pencet-pencet dikumpulno jambu kluthuk niku. Sepuluhan dikumpulno mumbruk di teleh kamar. Bapak wis poso dijaki buaya le, buka le. Wis mangane diwareki jambu kluthuk e gak kepangan. Nggih. Siji bunga nalikane teko wayahe buka, lomo loro bunga dosane disepuro. Nggih. Iki wong poso niku jenenge kenikmatan. Ngelingne kenikmatane Allah. Nomor telu, nomor telu adalah mendorong orang yang berpuasa selalu bersyukur kepada Allah. Nih, nyukuri kenikmatan. Bapak, wongku kapane waret, niki mboten nate ngrasakno sing dirasakno wong miskin. Dene wetenge waret, sandangane apik terus, duwite niku siap terus. Setiap saat
niki mboten nate ngrasakno kesusahane kesabarane wong fakir. Wong fakir iku masyaallah kadang mangan rong dino ping pisan. Nggih, pakan sing anyar yo ora duwe. Pakaian-pakaian yang dimilikinya, pakaian bekas diberi orang. Para bapak, tempat tinggal ya sanggun-gun, kadang-kadang di trotoar. Nekak ngono ya nengene gubuk. Nekak ngono ya gawe gubuk-gubukan. Nekak ngono ya gawe omah pohon. Itu ngono pekin gawe omah pohon. Yang menggubuk-gubukan yang duri pohon itu orang yang tidak pernah merasakan kenikmatan kasur, kenikmatan rumah pakai keramik atau pembalik rumah pakai marmer butenate. Semantan mungkin mangan sing enak-enak di butenate. Jadi aku kapan poso seharian buten makan ini apa yura dipangan. Nggih nek jambu ya ora dipangan, enten bimbing ya ora dipangan, enten anggur ya gak dipangan. Ngrasakno ngene iki bae wong fakir iku, pengen bimbing ya ora iso mangan, nggih, pengen anggur gak iso mangan, pengen apel gak iso, pancen gak ono. Dene wong poso ono tapi gak oleh mangan. Dadi ngrasakno luwene wong fakir ngrasakno sorone wong fakir. Dadi nek dheweke ora dadi wong fakir iku nanti akan banyak syukurnya kepada Allah. Nggih. Ada syukure maring Gusti Allah. Banjur sing nomor 4 ora bakal niku saged-saged membangkitkan tulang-tulang rusuk. Tulang-tulang rusuk sing di napa teng jroning awak niku tulang-tulang rusuk niku nek warek kenabet. Nek warek niku abet. Turu niku masalah nggih. Ngalih niwa, ngalih nenganku rasane weteng iku sakit, mboten enak. Nggih, akhire pun wis pundi sakit ngerasa no nikmat nek wonten ngene iku luwe nikmat dene pamane wong tambah luwe kok tambah muring-muringan ya bejane bejane mesine mau luwe iku mesine gak iso muring-muring tapi ana aku wong poso kok tambah muring-muring niki berarti poso ini mboten mengeluarkan buah. Ajeng akhire nek awak iku rasane lemes, weteng rasane luwe, terus duwe sifat andhap asor. Andhap asor di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku faedah sing nomor 4. Berapa? Sak niki nggih. Amal maca Al-Qur'an. Maca Quran niku Masya Allah nek diterangno nggih faedahe gunane maca Quran. Maca nang Quran, maca Quran ku besok bakal nyafaati ning dina kiamat. Maca Quran, Quran ku besok dadi cahaya di kuburan. Dadi cahaya di hari kiamat, menjadi cahaya di Shiratal Mustaqim dan lain-lain. Maca Quran itu satu huruf diberi 10 kebagusan. Ini satu huruf. Kabeh 5 huruf, maka berarti 50 kebagusan satu se. Niku fadilah-fadilah maca Quran. Wong sing ali maca Quran diaku sebagai keluarga Allah. Sebagai pilihan Allah. Niki maca Quran sing bes pundi? Sing modal nggih, pengeban-ngeban, nggih, bebunga-bebunga kados niku wau. Nek maca Quran niku pancen metu buai, nggih, metu buai. Buai maca Quran niku napa nomor 1
membangkitkan mahabbah datang Allah. Kau nek maca Quran, mahabbah teng gusaku bangkit. Para ibu, para bapak, ana wong duwe pacar. Ana wong duwe pacar. Pacare berjauhan. Isine ning Jawa, isine ning Kalimantan. Pacare niku lho. Suwe ora tau nebel, ora tau SMS ngene. Ya mboten ate kirim surat. Tapi mengenai tambah suwe kan hilang rasa cinta. Bakal biaya ini ku nalika sik kumpul pada-pada ning Jawa. Masya Allah, sehari enggak ketemu ngeluh rasane. Biaya ini pada-pada ning Jawa. Berhenti saning Kalimantan, wis ratau peduk, ratau ngajak omong. Surat yura teko, SMS yura enek. Nikahnya luntur, rasa cintaku luntur. Estu, suatu saat, kok ono wahyu teko. Napa enten surat? Surat niku teko. Saat temennya ya ngusak lembar. Banyo diwoco. Mesti sampean maca surat iku mbayangno seolah-olah iku ucapane kekasih langsung. Nek buktine apa buktine? Lho, maca surat dengan tenung guyu-guyu dhewe. Iku berarti kan kaya-kaya pertemuan dengan sang pacar. Kapane berita ku berita yang tidak menyenangkan nangis, lho. Nangis. Ya koyok-koyok ngomong di hadapan sang pacar. Padahal maca surat niku. Mboten trimo diwaca pisan. Surat niku dilempit maneh. Nek mapan turu diwaca maneh. Didelek ngisore urunge bantal. Menit tangi subuh kancane padha mlayu ning jeding pambe ambil air wudu. Iku sik sibuk maca surat. Guru itu mesti ngerasa nol. Ini namanya menumbuhkan rasa cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina lahusna bi hurmatihim wa amit nafi tariqati wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afati minan fitani rabbika fa'na bi barakatihi wa binar husna bi hurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allantanihi farjud wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allantanihi farjud wilayya inna hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allantanihi fardut ilaiya inna hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin.
Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.